Ayo mbakmu. Mbokku ora mbokmu. Iki sida apa ora to jane? Sida wis gak ora. Gak ora sayang. Mbok nesu aku. Gak ora to yang ngono lho. Cepet yang. Ki cepet yang. Yang iyong apa piye? Yang. Endang to yang. Gak. Yang. Ora sida. Lan wae. Regeng lah iya gayeng weh ayam toto tentrem lah iya karang ada mbok wedok ya nom tua komplit lah iya rawuh semua weh sapa ada deh ora yo ngerti dhewe nek tak deke lak yo ngerti dhewe wah sarang wallpaper apa ora gablek fotone wallpaper ku meng kaya ngene iki kok stiker apa iki ora mudeng aku wis waton perik penting sangar hah anyar bae manek moto kowe iki men iso cetha dadi iki men ketok njaba jerone oh ketok njaba jerone tegese iki ayu iki tenanan oh orisinil oh alasane tuku HP mongko minggu iki anak kamerane tembus pandang wis HP saiki iki canggih-canggih kowe iki aja sok kaya ngono aku ya mung geguyonan dah iki wong komen nang YouTube komen ya men setiap orang itu mempunyai hak berserikat masing-masing berpendapat yo monggo ya ana dongeng endre ya ana pamundutan sesideman aku bingung sing tak kon ngadeki sing siji apa sing loro sing bareng wae ya bareng kowe wis do ngadeg wong loro gak ora ayo kabeh ngadeg kowe karo Elisa ya bersatu padu ya bersama mbokmu ya lah iya wis genah nek ngono kuwi genah wae wong ora burem kok iya jajake bojo loro lagune temonjo abang biru warnane kayon Pol. Ayo gedho ngembul bujangan ya. Aja do ribut ya. Iki ki dong apa neh? Ki dong apa? Ambuh. Ayo kowe. Awas tok garap ya. Ya. Kepiye iki nek wis wong loro ngadeg kabeh iki gek kepiye, Mas? Ya wis, teges nek wis ngadeg ki ora linggo. Oh ya. Iki kon nembang ta iki? Hah? Kon nembang. Lha iya no mbokmu. Mbokmu sing sijine ya gek omongan. Lino. Aku ora dadi obat nyamuk. Kok dadi obat nyamuk to, Dik? Iya kok. Nyapa ta apa aku di nomormu? Tak deloke. Percaya nih HP-ne anyar aku ndelok ya HP wae. Alah iya iki tujuanku nek moto kowe kemen iso cetha. Padune ganti HP saiki ndek HP loro berarti. Ora sing siji tak wariske kok. Wariske sapa? Hah? Wariske sapa? Karo tuamu kowe. Diwaraske Gak. Ganti jok cengelmu kowe. Ora arep tak ganti kae tak nggo geculan ae Madagara. Padune nek HP oke-oke ki nggo sing siji nggo kono, sing siji nggo kene. Weh, ya ora aku meng Setabekti siji karo kowe kuwi. Sampeyan ora ngerti to?
Lah iki fuckboy. Oh fuckboy to. Yes. Oh lah pantesan HP-ne wis oke. Iya. Nomere 5. Oh nomor 5. Oh Kang HP loro iso dadekke 5 nomore. Ora ya gur loro ya wis iso ngarani 5 ki ngarani saka ngendi? 5 sik 3 utang. Oh saya telu ngutang. Pantesan. Piye? Wo lah bocah ki aja kae gampang nesonan kae. Apa? Bahaya kae. Oh iya. Ya. Sapa sik gampang nesunan? Sapa sik gampang nesunan? Ora, sing disebutke Mas Kimpul mau. Sapa? Kok ketokui barang? Daan. Ya kuwi real. Wah, lah layak storine anu apa jenenge melihat senyumannya aku salting ngono. Wah, lah salah iki. Telek. Ayo. Sekombok 6 anu sih cuman. Langsung wae ya Mas. Langsung. Bawa. Langsung wi lho. Selak wengi lho. Selak wengi. Iki wis esuk. Agak kurang jam 2 ngono. Iki selak ngomple iki lambene selak gatel iki. Ora gatel lambeku ki. Lah, Awi Napa Mas? terus Iya bener, leres kok, leres. Terusno aku ki ngopo? Ora apa-apa ya. Wis gek dilanjut. Alah, padune kentekan kata-kata kok. Ora ya. Alah ora kaya ngerti watakmu wae. Sarange yo. Wo, roh wong bagus kae. Iya no. Oh iya, yo. Nano. Wiwitan. Ayo Petro Genti, wis bengi iki ora ngonekke aku. Iki rolmu karo bojo-bojomu. Yakin bojone gur iki tok awake dhewe tok. Yakin bojone gur Aku mau nek loro. Berarti aku ya wis oke ya, Dik. Aku tak milih karo Mas pengendangnya kae. Nek ora ya Mas Kimpo. Aja. Dumeh garwane lagi meriang. Aja. Nek Mas Yusuf kan 5. Nek iki 6. Oh 6. Heeh, aja. Ya wis. Ya kita dhewe wae. Aku le meguru ning kono. Lah kuwi ning juragane kayu kae Pak Jadi kae. Jaya Gejo. Pripun? Yo. Nyender aku iki. Yo. Ayo Mbak Mo. Mbokku ora mbokmu. Iki sida apa ora to jane? Sida wis gak ora. Gak ora sayang. Mbok nesu aku. Gak ora to yang ngono lho. Cepet yang. Cepet yang. Yang iyong apa piye? Yang. Endang to yang. Gak, Yang. Ra sida sayang aku gak. Ora ya Mas. Alah, takoni kok ora ngaku. Sopo? Kowe kuwi. Takoni ngapa? Alah, Nonton delok kepiye sik takon. iki sono buktine iki WhatsApp e. Piye? Nonton. Gelis. Ora iki sajake ya arep pamer HP neh. Kowe mesti kae aku meng takon iki, sumpah aku meng takon. Aku matamu. Priya bagus kang olah budaya. Kuwi kowe. Kabeh kok arep. Oslo. Kanggo Oslo ra ta iki nggih. Oslo ngono. Kowe aja ngundang Arjun ngono wae ngono. Yo. Iki sapa iki? Jare Petro. Hah? Petro. Bagong ding, Bagong. Suwan menyang kota gedhe. Wah, arep piro apa piye? Sepiro nek gedhe iki sepiro? Hah? Sepiro? 15 kilo. Oh, nah iki ngrespone ya panggung tenan, beda karo sing. Piye to? Ya, wis kono gek do cekul ngono wae. Ngerti kene ngelih-ngelih.
selendang kuning. Iki sing udut juara filter sapa ya? Kang saking Oke. Halo Pak Gus. Di babake. Iki ngeleh aku, iki ngeleh. Kayak Mas apa to Mbak kok gemoy? Ndi ta, Mas? Halo, Mas. Sendi ta? Mas Kelowor kae. Jaluk ane, jalukno. Mas Apa jenenge? Sendi ta, Dek? Kalau gemoy. Aduh. Kenapa? Oh, saya kata, saya tembung kan. Mas apa namanya, Mas? Mas. Sendi ta? Mas jaluk WA-ne. Oh. Lah sorry ya, Mas. dalah. Kok aku nyambari barang-barang. Maaf ya, Mas. Sing Saja. endi sing operator syuting mandi. Mas jaluk WA-ne Mas ngono gitu. Mas, jare Dek Mega njaluk WA-ne. Ojo kei jari Dek Mega. Lah kepiye? Mas jaluk WA-ne. Mas njaluk WA-ne. Lho kok yo ngono banget to, Dek? Ora sida wong Ora kene. sida. Wong kene jebul bar do mlebu kulkas kabeh. Dingin. Oh iya. Ya neng. Dung tak. Ya ngono kuwi rasane ra dianggep ki. Sing ora nganggep kowe iki sapa? Sini, Pak. Ora loro nek aku mono ku wis biasa kulino ngene iki. Iya kan fuckboy. Ngarane kok sak geleme dhewe. Genter kok lali cakepan. Wah iya, ndane aku yo nganti lali iki lakone tekan ngendi mang. Swara kurang permana ing wasesan ngungrung. Weh Pak Marisa nyusul iki. Dari mana? Tidak dari le nyauri jare. Ngungrung marang bendoro. Semelang nek tak dadekke sing ketelu. Tiasulestyo pijer ngencangake alis Ora sah. Terus tresno sesideman. Wis ora sah gubris dalange wis kaya ngono. Luwih becik patenono timbang perpisahan. Ngetiakan sulistyo tak rewangi samutono marang kula warga Kerwolan Praputra lewat kencang ngalismu kebawa kang lambang rasane atiku
apa wae senadyan sesida mesika sembatan ever ambyar luwe becik patenono timbang pepisahan rakyat sulastya rewangi samu Tangane kekandelan ramune kuwi. Dadi unek ke tangane ngapal lho Pak njut taleman Ramune. urip ana kutha gedhe kuwi tak tukake masa isine kawe apa-apa bae senadyan sesedepan mesti tarjone sampun ngatur. Oke, mbok-mbokmu sing tuwa aja linggo sik. Nek anu ngenteni iki lagu wajib. Kowe linggo wae. Heeh, kowe linggo. Sing enom aja ngono. Hah? Sing enom ya. Alah sing enom kuwi ya sing ora tuwa. Ngono. Heeh. Sing kowe aja linggo sik. Heeh. Mik iki ya dicekel. ngopo aku ora oleh lungguh ngopo aku ora oleh lungguh Ya ora oleh takon anu nembang nah. Kowe ngadeg terus. Lagu Oh, iya. wajib. Ngenteni. Ya. ngenteni sapa Hah? ngenteni sapa Ngenteni tekamu. ya kowe ra teko-teko kok Hah? jenengan ra teko-teko lho Hah? Mbah Lah kenane nang kene kok. PHP. wingi-wingi lho wingi-wingi piye Lah wingi-wingi iki agendane apa wong ora ana agenda? senengane nglali Ono kelas kaya. Ya gak ora ngenteni. langsung mawon ya Langsung aja, ndak kesuwen. Lah esuk. Yo. aku ngenteni ta kamu kaya ngenteni mundunging wahyu janji mboten sasumembang jroning kalbu demung bagus papu janku tak jelojo citra janji do kang masira wong merati sira dadi ati rina bangi aku tansah angenteni
pun sayangku. Wis beda wayahe. Ya. Iki wis anu diwalik slendro. Ya. Wah, jane lagu angentane iki seneng aku tenan. Oh, sebabe lirike anu cakepane sekali. Oh, cakepane piye? Ngene iki lho, aku ngenteni kamu kaya ngenteni mutune wahyu. Janjimu tansah suwempen jroning kalbu. Elisa Kusuma. Pepujanku. Ngono kuwi lak ya ngono kuwi cakepane. Lah iya ngono. Ning Duh Kusuma ora kok Elisa Kusuma ki ora. Sing anak versiku lho kuwi wae versimu ora entuk ngono wae. Wah, apa iya lah iya wae. Yo neruske lakon yo. Yo. Sowan Bapak iki wis sudah jam 2 punjul 1 menit. Ya. Jam 3 Bandang jam 3 kurang sak jam. Ya. Tunjung tratepang. Oh